tutuk lambi anyar sing ning jero lemariku. Pas ora to iki, Mas? Hah? Aja ngono to, dadi kaya gatot aku. Pas ora arek ora krasa iki piye to? Piye teman jajal kowe kene? He, gentenan. Nangis. Ayo ngono. Bojo anyar sing mbok pamerke ning aku. Ning apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar cendol dawa. Ayo, cendol dawet dados. Dados. Hey, hey. Mas Wud. Goyang dong. Ya. Ayo joget to, Mas. Timbang ngantuk. Dasar ya wani ngantuk-ngantuk asik. Kelingan kepengen nyawa sedih lawai weh semua tenang citra janji semening gantungan teng nanti semening terus aku rapi solal. Nangis batinku, granta surepu, netes lo, neng dadaku. Burung, asik, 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 asik. Ayo joget aju. Jawa seger 500an terus enggak